Napa, Mbak? Padha karo. Padha karo. Napa, Mbak? Mbak. Kula niku nggih nampi. Lah kok iso? Iki jenengan niku Kang Sepuh. Lah kula niku kan nggih tesih junior. Lah kula niku ngene iki blok mawon kula mboten beto gula kaliyan teh. Tapi kula ajeng nderek ngetos. Lah kok malah diruwat ki piye to, Kong? Dereng wayahe ngruwat. Imanku ben kuat. Oh carane ngono. Imen sing ora kuat. Imene sing Mbak Tatin, ketoke melu. aku yo pengen rono iki. Ayo Kong. Kong, piye Kong? Iki mau nganggo apa kari dhewe kowe yo Kong? pengen weruh Imen. Mas, balikin pelok bareng, Mas. Lah ngapa? Balik pelok bareng. Rena wengi tansah eleh. Didempek tenan lho iki. Ayo ngadeg. Didempek tenan iki. Kon ngadeg. Nimas ingkang slendang sutra. Alung aku timbane bupati. Aduh, Kakang. Tansah nek karo kae wedi ya. Aku kok merinding yo. Aku tak karo iki wae. Karo nyaman. Impen wah waito Sik, Kakang. Adipati. pujengan Dalem. pun kakang wis antara suwe ora caket lawan Siadi terus no coba yen wengi oh lah ndak tahu Ji Elisa. yen wengi Tin Mas Brata. Pripun kabare Tin Ana Mas apa, Brata? Sumintan? Panjenengan kok sak menika sampun sepuh sanget to Tin Mas. Wis secara umur. Kapan kalian panjenengan lho Tin Mas? lumayan Digoceki. mati aku iki yen wengi kaya rina Wengi kaya rina. pi mbokmu kon nutupi alakban mripate Boten napa-napa niki panggung niku bebas kok. yen rina kaya teka asu. Kok nganggo Yang. Yang. Eyang. Endi tok waitane sing iki apa iki? Duh, lah sing pundi to? Aku rawani. Iki wis tak urusane dhewe karepe. Sumanding ana nganku adone Mas Selendang ya demo encak-mencek sutra sedelo ae wong ayu menengo Perasaan panjenengan Mbak Suci. Rela napa mboten? langgame anu witis langgame jenang gula kena ya Peen aku wis gumoh. Ikhlas Mbak Yu, ikhlas. timbangane dadi perkara sesuk njaluk layang aku tak balik Karo bebes. Atos. Lho. Awas. Lho. Alah. Lah niku lah. yo langgame yo dipaling yo Iki wis siasa jelames mboten. Lah iki sik ra mawon wis. barang iki Lah wau sing bawane mau. Pas itu. oh ya weh dintekne wis buka bonange Mas aja lamis buka bonang wis Kak dalang kalah karo Tatin nggih sapa kuwi Munggah panggung katon merati. Badhe napa mesti wae paring sugata. Atur lalipur marang para ingkang miyarsi. Mugi berkah amin. Ya, oh,
tanggung kata berarti badhe napa mesti wae paring sukata atur lelipur marang para ingkang miyarsi mugi berkah Allahumma Sugeng dalu Mbak Elisa. Ngaturake cek. Sero tenan suaraku wis sero meku sero banget. Banget. Ngapunten Nggih. wilujeng dalu macange malimbo. Dalu. Injih. Ora dalu ning dalu. Dalu. Lah dalu. Malam. Heeh. Nggih sugeng dalu. Kula derek pitepungan macange kula menika depi saking Yogyakarta. Yogyakarta. Menika sowan wonten mriki Ponorogo tepatipun Kauman nggih. Sumarata. Nggih sesarengan kalian Mbak Yu kula sing Mbak? kados limbo Lho. Mbak Tati Mbak Lestari Tati. Handayani. Piye maksud lo? Angel ditampa iki dadak nyeteli kok suarane iki. Terus pundi? Kok Mbak Tatin Handayani kok kaya limbuk gitu ya? Jare mau seger awake Seger. Ngono kan seger sakmono kuwi maksude. Ora yo mau ki ngarani dalange dhuwur alus nang isor mlenuki maksudnya sing mlenuk napane, Pak? Ayo tak sama kok kene iki ya ketoke kaya apa ngono lho Mbak Elisa ya. Lentus ora Beda karo tekku sing ning omah kae lho. Lah jenengan bayang kene kaya napa? Aku bengi bayangne Mbak Tatin bar delok YouTube ngono mesti bayangne raine bojoku tak fotoke fotone Mbak Tatin ngono. Timbangane jenengan bayangke sakniki punten mriki ajeng pripun? Nah, Iki ketok sisan karuan. ketok iya jalan ketok iki. jalan kaya ngono. Jenengan tesih kiat. Lho. Piye to? Jamune Mbak Tatin sing penting. Jenengan Wong 70 lho. Lah yo makane. Kowe yo siap ngangkati 70. Oh, lah mbok loro pisan ya siap. wah, loro lho sa, aku ro kowe lho sa. Jenengan nggih siap. Iya berdua. Berdua. Heeh. Ini kula kali Mbak Tati. Ini tak- Ragat-ragate nggih siap. Tak wakilne dalang Medion kae, Bagong kae. Diwakilke. Yo enggak boleh diwakilkan Nggih, nggih, dong. nggih. Nggih menika nderek sowan wonten ing rumah sakit Bantarangi. Nggih peresmian nggih. Nggih, peresmian. Nggih menika matur sembah nuwun kagem Dokter Mahatma. Nggih, ingkang sampun nimbali kala Nggih. wingi ora kenyono-nyono nek mboten ditimbali Dokter Akma ya ora sowan kene ya, Mbak. Oh, jelas. Iya. Sebetulnya eset jatosipun Mbak Elisa kali Mbak Tatin tiap kula badhe mayang niku jane kula kepengin kocapis ngebel njaluk nomere Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Niku pun mboten saged niki padat sanget ngoten niku. Napa nggih nggih Mm-mm. jenengan dereng WA-ne jenengan lebokke WA kula riyin. Aja WA-ne sing dilebokne. Lah pripun? Ya kancane. Nomor niku lho Pak, nomor WhatsApp. Oh, nomor. Nggih, kok Oke. njuk napa-napa nggih. Karo Pokoknya karo wong tuwa rada cetos Hus. sing ya sesepuh ki kita harus piye carane Elisa. Nggih. Tuwa ki ra umur. Lah, Ya ta? Ning nek karep ki padha. Oh, berarti Karepe padha. Tesih timur tapi Heeh, sekolah tuwek terus yang nom. tuwek ki ra udel mendhuwur. Lah, Ah berarti jenengan tua-tua kapuk to nggih. Lho, kapok piye? Dhuwur mabluk ngisor jek Ngamuk. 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 ora dalange ora garenge padha iki. Nek garenge wis ora jalan. Mbak Tatin, Ijik. kalau Mbak Elisa menika reneng mangke daya-daya kundur ingkang baken kok kanjenge diaturi munggah. Inggih menika yang terhormat Bapak Sugiri Sancoko Rawuh. Sebab ada kegiatan lainnya double-double gitu, Mbak. Nggih. Pak Heru nggih mbok menawi Oke, kersa oke. bisa naik panggungan bersama kami untuk Pak Heru. sekedar memberi selamat ataupun ada sepatah dua patah kata. Ya untuk aja mung memberi satu kata dua kata. Terus napa? Patah ya kudu nyawer. Kula niku mboten penak nek ajeng apa. Masa to, Sa? Jujur gitu lu kan gak enak. Sebagai seorang seniwati kan yo sing rada
rada lembut gitu. Lah. Lembut kok Telek. Melek Monggo bebek. Pak Giri Sancoko kalian Pak Bapak Heru kula atur Minggah wonten Jumeneng saking Panenggan. Ayo, Mas. Nggih, monggo. Mbok diganti ndur sing gare dhewe kuwi. Pripun? Ragate larang kok ora larang. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Nggih, Yatno. Sugeng dalu, Nak. Mbak Tatin, Siapa? Mbak Elisa, sedaya Mas Gareng. Nggih, Pak. Tepangan rumiyin. Pripun? Kula Ki Pariun, Pak. Oke. Oh, Gareng Taryun Saking Jatipura Karanganyar, Pak. Oke. Sing rawuh di Ponorogo, Mas. Nggih. Mudah-mudahan mungkin saya laris untuk mriki. Amin. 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 Pak Yatno, Dalem. kula mboten piyambak kalian Mbah Heru napa? Lah nggih. Keparang Mas Heru nggih. Oke, Mas Heru pindah. Monggo Mbah Heru. Mbah Heru. Pak Direktur Rumah Sakit. Pak Mahatma. Mahatma. Bapak Enggar. Pak Enggar. Bapak Nawi sekalian di sana. Bapak Enggar kalian Bapak Mahatma. Kuwi kenyo yen ra kuwi aku Masa? ngono ngono sing sayo sing rukun Luar biasa menika sampun nyawisi sedanten Pak Dalang. Nggih sagung pepundhen sampun Nggih. minggah pepanggungan nggih. Nggih. Ben Nggih. Matur gunging pan wis. Yo alah kok ora loro lho kok Gus. aman. Nggih. Kok ngertos Pak Heru menawi kula badhe piton-piton Pak Heru. Iya. Alah sampun sarine mlorok matane. Nggih, mugi-mugi kanthi berdirinya Rumah Sakit Bantarangin saged melayani kesehatan masyarakat Kilen Kali. Mudah-mudahan titip dalam titip Joko Sasarengan wonten menika Direktur Utama dalam kenalaken namun Pak Mahatma. Pak Enggar. Pak Enggar. Di bawah binaan Pak Mahatma. Bu Kadis sudah pulang ya? Bu Ayu Bu Ayu sudah pulang. belum Janjinya ngawer tadi. lagi. Bu Ayu mau naik ke atas pentas. Iya, Bu Ayu naik sekalian. Ditunggu Monggo. Mbak Tatin. Keparenga Ibu Kepala Dinas Kesehatan Ponorogo Bayu kula aturi jumangka palenggan minggahing pepanggungan. Ya Mas pakai masker dina kendak. Hawane mbok limbuk. Nggih. Bu limbuk sumuk mbok. Ana Mbak Tatin lho. Panas. Kados pundi sampai kondur. Tok, tok. Wong prawira mati ala punah goro. Taksih ribet wonten pingking dinten Pak Bupati. Tapi baru berjalan ini Pak. Kami Iya. berjalan. Nggih.
wonten perjalanan nggih. Nggih. Nggih kalian ditenggo nggih. Tenggo Bu Nggih. Ayu menika yang membidani Nggih. berdirinya Rumah Sakit Bantarangin. Bantarangin. Kalian Pak Mahatma. Nggih. Mugi-mugi Mbak Yatno Mijang Terus pundi? dimulai dengan berdoa kemarin. Nggih. Sak menika wayangan. Kala wau siang ngreyokan. Siang reyokan semua budaya dan curahan doa kita sematkan di Rumah Sakit Bantarangin biar ngrembaka. Nggih. Menika malah ingkang prayogi Pak Bupati. Nggih. Sejatosipun kedah dipun ruwat. Sejatosipun lho. Nggih. Tahun yang akan datang saja. Mau benjing enjing jeneng dadak ruwet pun sakit ya? Saged mawon, sing penting enten danane saged mawon. Pancet. Loh, tiyang niku biya kesutane mana sae lho. Saya. Oh, Pak. Nggih ta. Jet Basuki mau biya ngono. Nggih, nek priyen Jet Basuki mau biya saiki biasa Biasa baru. Basuki ya. Wis diskus pun wingi duwe entek wis. Nggih. Niku dalam tepangaken pun wonten Mbak Heru, wonten Pak Enggar, Enggar. wonten Bu Ayu, wonten Pak Mahatma. Mungkin joget sarang-sarang suara kula telas boten sekat nyanyi. Mungkin saya nyanyi Mbak Tatin kali Mbak Elisa. Siap. Kula joget sarang-sarang. Nggih, Nggih, Rika Namung dipun kepareng menapa? atur nyuwun ngersakaken menapa? Anu, saya sakit joget sarang-sarang. Perahu layar. Oke. Oke, Oke. siap, Pak. Perahu layar. Dasar wis kesel kon numpak perahu. Nggih, nggih. Monggo Mas dipun garap perahu layar. Mbak Banyune Tatin niki almarhum pesindene almarhum Pak Seno nggih. Pak Seno nggih. Aku mirsani ning YouTube. Petuk gobyos aku, Mas. I love you Mbak Tatin. Lah yo ngene iki lho. Aduh aku Lah, rapi nak kotang dhewe aku terus terang. piye saiki. Lah yo piye? Aku sesuk nek ora bali nang Jogja piye. Wis ora masalah. Terjamin nang kene nggih. Sampun, Mbak Yatno. Mboten tanduk. Sampun. Oh nggih. Pun dalu. Matur Kumpul sembah nuwun sanggup. sanget Pak Heru, Pak Pak Giri. Pak Heru Ya, badhe terima ngersakaken kasih. lagunipun po. Wah ini sebenarnya Nggih. saya mau tanya ya, apakah ini menjadi Oh, salah nggih, satu nggih, impian nggih. gitu loh Pak, wujudnya rumah sakit yang akhirnya bisa lahir di sini gitu. Bukan impian, ini kan memang harus diadakan. Harus Nggih. diadakan. Tidak perlu mimpi, tidak perlu ngelamun, segera dieksekusi dan Wah, jadi. nah ini kerja nyata luar biasa Pak. Podo Mbak Tatin harus diadakan di Ponorogo. Nggih. Teruskan, Nggih, Mas. teruskan. Mbak. Nuwun. Mbok limbung nggih. Terus piye? Matur Yo suwun Mbak Tatin nggih. kan kudu sering-sering nindak Ponorogo. Oh nggih. Oke. Pokoknya ora larang-larang itu lho Mas Matur Heru. Masuk. suwun. Nah, nggih, Pak. Ora Mbak mesti, Tatin, Mbak Elisa sing penting ora larang-larang mesti kerep rene. Aman Pak, sing penting Aman, niku pas sederekan duet niku nomor cilik Pak. Mbak Elisa, Nggih. ada permintaan dari Bapak Heru. Oh nggih, napa niku? Podang kuning. Oh nggih, podang kuning, siap. Oke. Menika nggih nanti ada persembahan khusus buat Dokter Atma adalah menika ojo lamis. Oh, Nggih. Pak Mahatma minta ojo lamis, Iya. oke. Nanti Podang akan kuning. dihaturkan. Nah. Niki- Nek sik slendro ya podang kuning sik. Oke, siap. Sing bawa Mbak Tatin di Parweding, nggih. Pripun sing bawa kula? Mesti kaning jagat manikipun Kakang wong ayu, wong ayu. Injih Kang Mas, panjenengan menika kok ngados ngaten. to? Cemplok. Kula Kang Mas. Entah, delondonge wong Ponorogo. Adisa kaya ngono to. Piye Iki Pak? iki sing ngarep sing ndi sing mburi ndi ora kena di sing piye. Pon Ora. jenengan kersake monggo Tin. ngarep bunggri oke. Tin. Kula. Lha, kowe iki madhep mrene apa madhep ngidul to? Jenengan pengine sing endi? Ora lho, kok double, kok ada 4. Nek mburi didemuk ora apa-apa. Ning nek ngarep didemuk ya tak penjarake. Waduh. Iya. Nggih. Podang kuning. Podang kuning, nggih. nggih. Pak Heru tesih bagi-bagi rezeki menika. Yoga-yoga semua dapat loh. Nggih. Luar biasa Pak Heru matur sembah Panjang nuwun, umur berkah, Bapak. panjang umur, Pak. Nggih. Pak Heru campur sarine juga lho. Oh, nek ora rata mengko neluh nyang aku iku. Ngiras pantes midhangetaken bawa. Podang kuning mangga. Nadyan wujud temong paksi agawe
Sik, Din. Pripun? Gawe taline aja seline. Hei, Eh, taline. oh krunguku seline ngono kok. Lah. Nek sepuh ki ya kudu alon-alon bar rondo bodek. Wah, budek apa bodek? Nek bodek iki kene iki il. Iki godek, namanya godek. Enggak bisa agak oh. CDP dengarannya sudah. Budek. Iya bodek. Apa odak? Oke. Baleni ra. Heeh. Heeh. Agawe talining trantang. Nyapa aku biyen ndang lahir iki. Lah pripun? Nggih pun nrimo ing pandum. Jatune ya lahir-lahir 10 tahun demben kuwi ya sik iso nyang karo Tatin. Tatin ora tatin. Sapa? Tatin. Tatin. Ta. Ta. T-A-T ora. Lah ya ta. Bukan T-H-A. Oh, ta. Tatin. Tatin. Ora tatin. T-A-T-I-N. N. Iya. Ora tatin. Tatin. Padalang. Ah, Padalang tuh terima aja madep debok ya debok wae. aduh ya ndak puas. Ini ya. Biarpun saya tidak tua ya saya ingin lah. Bejonya bintang tamu kamu kok ingin ya jatahmu debok ya debok. Waduh, debok. Ayo no, mbok kuwi disawang lho deboke mulus-mulus. Reng, gareng. Kalau Mbok genti kowe kene aku rono. gak mau ah. Nyeter resikone gareng bagus sing ngene iki kok. Mangga. Mbak Lisa ya. Aku ya. Iya. Nane, halo. Wis tekan sing alus durung. Wis, saiki halus. Heeh. Alus manis nang Mbak Elisa, Cek. bareng kula mayang nggih. Wonten panjenengan kali Mbak Tatin karo Aprilia sindenku mangan. Nggih mboten Mula kok ya subur kabeh ya, Pak. Loh, ya mung tujune rumah sakit ke urung eneng pasene. Nah, Lah nek pasien sing nana, sing anu kuwi piye terus? mboten apa. tapi nek rumah sakit ngene iki lek ndongake piye ya Mbak Angel lho nek Anu. bersih dusun ngono ak dhewe ndongake muga-muga engko akeh tetanduran sing iso tuwuh apik ngono. Nek rumah sakit pon ndongake muga-muga Dongakne berguna bagi masyarakat yang membutuhkan. sing Semoga bisa melayani masyarakat Nah. dengan terbaik. Cocok karo motone Prima. motone napa niku? Prima. Prima. Prima iki lho. Prima napa Prima. mawon panjenengan P pertama profesional. profesional. R ramah. Ramah. Ini inovatif. Ya. M melayani, ane akuntabel. Akuntabel luar biasa. Kuwi sing dikarepake. Nek aku mono aku dadi upama. Upama, Aku piye? dadi direktur kene aku pengen gawe fasilitas sing iso mendeteksi pasien dengan langsung delok wonge langsung ngerti penyakit. Upamane piye? Lah aku repot ya Pak ning rumah sakit iki ngerti wis lara. Wah. Aku jodek, ndasku mumet, Wah. judekku lara. Iki nggon ireng iki akeh umbele. Umbele. Terus rasane awake wis gregesi ra penak. Tekan rumah sakit mung takoni, "Gimana rasanya?" Yo emosi to aku. Ya jenenge dokter ki ya takon. Apa yang dirasakan ngono? Yo ora ono. Nek jenenge dokter piye carane weruh ngerti penyakitnya apa? Aku jodek aku lunga ning rumah sakit. Bener Mbak Lisa. Dadi dokter menungso karo dokter hewan pinter dokter hewan. Nah, kuwi makane aku mending ning dokter hewan. Ah wis ora usah takoni butuh dipablis ngono ya. Langsung jus ngono kan mari. Iki genan iki Pak Mahatma, penak garapane niki. Wis ora usah kokean rembug wis ndang dibeles. Kelas rabies. Berarti Elisae pengennya langsung dijus. Rasa nganggo omong-omongan paton jus ngono. Ning nek Mbak Tatin ya ora. Ya enggak lah. Mungkin senenge piye? Ya. Ya cara rebabe nganggo senggrengan sih. Nganggo culikan no. Nganggo takon-takoni. Ya iya no, kita kan harus nek wis nek wis saling komunikasi kan koyo dadi oh dokternya kok cantik, oh dokternya kok bagus, ngono kan dadi iso mari ngono lho. Aku ngono nek ndelok dokterku dokter Atma wis mari sik aku ora
Lah iya padha wae kuwi aku ya. Aku rasa nganggo loro wis langsung teges ngono. Ges. Maka si bodang jenar. Mbak Elisa, Oke, panjenengan menika kuliahipun wonten menapa? kuliahipun Juru- nek S tunggalipun pedalangan. Pedalangan terus S kedua. kalihipun psikologi. Ngerti psikologi ra? Mboten. Rene. Psikologi ku apa sing jero ning gulane kuwi? Hah? Kok sing ana gulane sih? Sing lha ya apa kuwi ya? Psikologi. Ya, oh, alah psikologi tak kira nek gelali. Oh, aku ya iki angel ning kene sih. Kowe nek omongan rada sik seru sa. Benjang nek mriki tasih rada bodek presake mawon ten dokter enggal nggih. Bodek, Ditambani bodek. untune. Gak gelap sih sana bodek-bodek. Kula S2-nipun psikologi niku nggon anu Apa? ilmu jiwa. Oh, ilmu jiwa. Ya, dandane Beneran jagaku ki akeh sing oh, iki calon iki akeh butuhne. Nah, Ilmu jiwa akeh calone. napa? Soalnya iki kan tahunnya tahun politik, dilengkas kan pilihan caleg. Nek sing dadi kapo sing rada mesti stres. Oke, sing stres mumet. Sing stres codek. Heeh. Cocok. Mangga. Panjenengan ajeng bawa Pak Kere. Mboten iso. Tapi raketang 7 dosa nggih. Biasane nggih. Dirampung Terus mriki. titik setitik rampung. Dirampung ning mriku sisan. Ibu bunga hingga tiku nyanding bisa dadi tombo. Podang kuning buka saka bonang. Mangga garap. Ngendi iki? Bojo Negaran. Awas.
Ja. Se. Hunca. Yo. Konging panuwun ingkang tanpa upami Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Nggih, menika katuraken. Jebulane ning gareng senadyan to sampun 7 dosa. Ya. 7 dosa 7 dosa. Heeh. 7 dosa yo tesih energik lho niki. Sopone? Niki lho Pak Gareng. Oh, oke. Ayo. Nggih ya kudu ngono. Pak Gareng, Dalam jamune sapa, Pak? Sapa? Hah? Jamune apa? Gitu. Lah aku mau muni piye? Jamune sapa? Jamune apa, Pak? Nek jamune sapa? Apa jamune Tatin ya kewalan. ayo kaya kentus numpak patane nggo ndebok. Kok tesih energik niku Mbah Dalang menika nggih sampun sepuh nggih tesih energik. Oh, piye? Lah wong jenenge wae ditangkap kok. Oh, berarti nek ora ditangkap nang omah yang lentruk ngono to, Pak? Ya iya. Nggih. Mbak Tatin, Mbak Elisa, ingkang dipun kersakaken Pak Heru sudah diaturkan. Gentos penjanipun Pak Mahatma ngersakaken Ojo Langit. Iki tambah karo Mbak Aprilia. Nek sindanku ki ben ngrungokne karo ben delok ae. Duduk manis ya, Dik. Kalian ngerehat. Heeh, biar menikmati hidangan. Iki ning hidangane. Nek anu Aprilia niku dhisik sindene Alek niki. Sinden yo gawane wis nggawa kerdo sing nggawa beng-beng, sing nggawa iki gorengan. Ono lho. masa to? Isih ana roti lho, dhewe sakmene. Oh, iki ya eneng kok iki, Tin. Iki ya. Napa, Pak? Iki jatahmu, Pak. Jumenenge Mbak Elisa, Mbak Aprilia. Saka Kedho, Mas. Kedho, Mas. Tuk. Ayo, dalan, Bali. La le la le la le la le la le. Es lilin. Urasa. Agek iki aku gareng kek didep midodari agek iki. Tiga lho niki. Biasane didep ya biasane didep nek tuwik-tuwik kaya iki rada seger-seger. Keluhane napa Mas Gareng? Upama ki doktere nak tanyanya gitu. Ya, biasanya kan kalau Pak Dokter Aprilia. dalam wonten Kowe iki dawuh. kaparak po piye to jane? Lho, pripun? Ya kok gareng kok ngono kok emas iki lho. Loh. Oh, Ya aja emas. lah pripun? Alah, wis ora iso Anu mungkin membutuhkan oksigen. Ya, nek Lah bantuan ketoke mengkis-mengkis lho, nek Pak. bantuane napas kowe ya oke. Yo. Napas buatan lho. Napas buatan. Langkahi dulu beliau kayak jarene jare mbiyen telasan ngono mau. Nah, Aprilia jare wis dikeloni ngono. Lah iya to. Ora Percaya jenengan. Loh, kok ngene iki piye? Lah ora roh apa ya percaya. Coba Mbak. Ya aja kaya ngono. Dalam wonten dawuh. Ingkang dipun sakaken penyanyi Pak Dr. Mahatma kan
Ojo lamis. Kayak bawa ora? Komplit. Monggo. Komplit ayo ketiga-tiganya. Nggih, kula nggih matur sembah nuwun. Saged sowan wonten mriki nggih. Dawuh saking Bapak Mahatma. Terima kasih Bapak. Nggih niki paket komplit. Komplit. Nggih, kula gawane saking Magetan nggih. Kula wau sareng Pak Mahatma. Ketoke kok kuwaget ora percaya ngono ya. Genah nek kopen iki. Nggih, selamat malam juga kagem Bapak Bupati, Pak Heru, Bapak Dirut dari Ponorogo, nggih. Segondalu, Pak. Kok mendel sedaya to? Soale Aku yo terus Terkesima jenengan iki lho cantik, katen. Allah. Lebar Mas. aku ya. Pak Gareng ya terkesima. Ora Loh. kesima, Kok kesimpar. sik ngene iki apa artine? nek rene cok nek cara desa ngene iki gak mau ah. Oh, enggak mau. Jadi Nggih. Di- monggo. Dari Si. siapa ini Mbak Elisa apa saka Mbak Tati Mbak apa, Yu Mbak? Tatin, Aprilia. Mbak Yu Tatin Rumian. Dibawani. Selok. Pelok wong aja lamis ki ya pelok. Oh. Campur slendro ora kenek. Ya aku ki arep nembang, menengo. Iki sing kono ngati-ati nggih Mas, kok nek ketubruk bis ya sadirene ngono ya. Aja nggak minggir-minggir ngono sadirene. Iki nang kene jek seloy lho. Nggih. Malah ngomong apa sik, kok sik aku tak bawa sik ya. Madhep wong ngidul ngono. Oh, madhep ngidul. Kono iki kidul. Kidul. Ah, Lah aku kidul. madhep rene. Iya. Lah. Kok do nyawer ora? Tegese ben cetha ngono lho, Mbak Tatin. Heeh. Lah kepiye to nek urus kok iringan nak ya malah apik to. Oh, madhep rene ya, sedilit ya. Sedilit ya. Ora kok jujur banget nek saka miringan malah apik ora. Yen kowe seneng Aku duwe bojo kaya Tati tenan tak pengen nyambut gawe. Tak kene sentong tengah tak kutuki ae. Malah sanget. Kan Suarane apik, piyayine sedeng, sae. pawakane ninting. jare ra iso bedake ngarep mburi. Iya. Suwe-suwe tak kempit tenan dalang. Gelem ae. Mbak Yu jenengan nyampun nantang Lah pripun ta? romone lho. Wah, di sini tuh termasuk senior. Oh, Cik, Mbah. Mbah. Mbah Dalang ngapunten nggih Mbah Dalang. Iku jenengan disuwuk. Iya nggih. Nggih, ya. Oh, disawer. Lah aku ra iso nek munggah kono. Diurutke rene, urutke. Anu wae. Ora iso ngeden kowe, Din. Mboten. Ya tak kendani ya. Ampun. Dua tak wakili. Jan. Dalange ya pengen. Ora pengen apa udele menceng. Ya engko tak rono, aku tak nembang sik ya. Oke, diam di situ ya. Ayo Oh, kaya anake lanang. dianggep wong ngene. Diam dulu, diam. Ora ya. Kita kan kanca ya Bapak Ibu ya. Iya, sudah sering ketemu di sini gitu. Karo Mbak Tatin. Nggih kalih jenengan bareng. Oh iya oke. Ada aneh senang lamis. Sik Mbak Tatin. Ah, Nek sing tak ngerteni ora nganggo il. Adaan seneng lamis apa adaane? berarti kula kepunjulen. Adaan seneng lamis kudune. Sok lho. Hah, adaan sok seneng lamis ngene to. Nah, ora adaane. Adane ning kan burine ra ana soke. Oh iya iya. Dadine Mas. Genep 8, heeh. Jenengan nek dipaski kok angel men. Angel soalnya wis ora iso ngalor. Gesek. Mendingan Mbak Apri ya. Enggak Mbak Apri. Beci, hello.
becik alu wong prasaja Mas Iya, kebare. Gareng. Ngapusi yang sing prasaja. Jenengan ampun ngelamun to aku kok terus khawatir aku. Rasa kuwatir tuwek. Lah kok terus turu Mas. Turu ya gugah. Siram banyu. Mong weleng ku aja seneng lames Seneng lamis. Nganggo yen mboten niki tak genake sembangane aku cul baleni. Nganggo yen kowe seneng lamis napa seneng lamis sing ngene? Seneng lamis padha. Apa yen kowe seneng lamis? Heh? Wangel lah ngeru wong anu ya. Kong Nah, Kakong niki sik yen kowe seneng lamis. Iya, napa yen nggih? kowe Yen kowe seneng lamis. Mbah Kakung jenengan mijik gek bobok wae. sik to dikeroki barang. Kok le senengane kok ning jan. Kakung ki biasanya dikeroki, dipijeti ngono lagi bubuk. Mijik yuk. Ayo. Saka pegelku tak tandangi tenan. Loh, niki wonten 3 niku saged ngandangi. Nggih. Tambah kula lho. Ya disampar disandung. yen kowe seneng lamis gampang kena yen bantu Yen tumrape nganggo yen apa ora? niki nganggo yen mboten Nganggo yen apa ora? tumraping sarawungan ya Oh, nek tulis aku nganggo yen. Mbah Kakung. iki biyen ketoke Ayo, bakal Bodo. bapok Mbah Kakung iki. Kene lho tini yo tin. Ayo pempese dinggo sih. Masa saiki pempesan? Loh, kok timbangane ngompol lho. Ora. Ora kok. Tak taleni kok. Tumraping sesrawungan geser oper mic boten napa kula malih Mbak Wes, Kakung? Terserah kono terserah. entekno wis entekno. Kok aku ndak kleru kok seneni Mbah Kakung. Tak entekke Hmm. nek jatahe mau padha e Endi to jatahe endi? lah mau sing biru mau Oh, kowe iki ya eling to, Sa. Demenan. Orang nggonan lho, orang nggonan lho. Demen tok lho. Iya. Oh, aja nganggunan. Beda, Mak. Artinya nanti lain. Demen ki seneng, nek demen nganggunan nek ki beda. jenengan seneng sing demen napa demenan Kayak anan aku. Nang. Iki ya tunggale Tatin iki kira-kira ya sing gurune Tatin iki kira-kira iki ya. Wong sak paket ora ya wis direncana. Sak tarangan. Lamis Seneng lamis. Rangguyan lho. Lamis saiki nganggo yen mboten Ora, berarti apa nek nganggo yen nganggo anduk. Gampang kena ing bobok. Oh nganggo lah. rupiah no Padha Gampang padha karo. padha karo Aja takok rono, takok ki rene. napa Mbak Padha karo. Padha karo. apa Mbak Mbak kula niku nggih nah Lah kok iso? iki jenengan niku kan sepuh lah kula niku kan nggih tesih junior lah kula niku nah ngene iki bloko mawon kula mboten beto gula kaliyan teh tapi kula ajeng nderek Allah ngetos mesti ngerti. Lah kok malah diruwat ki piye to, Kong?
dereng wayahe Imanku ngruwat. ben kuat. Oh, carane kuat, ngono. imen sing ora kuat. Imene sing sebut. Mbak Tatin, ketoke Ayo melu. aku yo Ayo pengen melu. rono Aku iki. melu, Kong. Ayo Kong. ditutake. Kong, piye Kong? Iki mau nganggo apa kari dhewe Kowe yo Kong? pengen weruh Imen. Mas, balikin pelok bareng, Mas. Lah ngapa? Balik pelok bareng. Rena wengi tansah eleh. Dijombek tenan lho iki. Ayo ngadeg. Dijombek tenan iki. Kon ngadeg. Oh, ngadeg. Nimas ingkang slendang sutra. Alung aku timbane bupati. Aduh, Kakang. Tansah nek karo kae wedi ya. Aku kok merinding yo. Aku tak karo iki wae. Karo nyaman. Dadi impen wah waito Sik, Kakang. Adipati. pujengan Dalem. pun kakang wis antara suwe ora caket lawan si Adi. Terusno coba. Yen wengi enggak tahu. Oh, enggak tahu, Ci. Elisa. Yen wengi. Den Mas Brata. Pripun kabare Den Ana Mas apa, Brata? Sumintan? Panjenengan kok sak menika sampun sepuh sanget to Den Mas. Wis cara umur. Kapan kalian panjenengan lho Den Mas? lumayan Digoceki. Mati aku iki. Yen wengi kaya rina. Yen wengi kaya rina. Pi mbokmu kon nutupi alakban mripate. Boten napa-napa niki panggung niku bebas kok. Yen rina kaya teka asu. Kok nganggo Yang. Yang. Eyang. Ndi tok waitane sing iki apa iki? Duh, lah sing pundi to? Aku rawani. Iki wis tak urusane dhewe karepe. Sumanding ana nganku adone Mas Slendang ya demo encak-encak sutra sedelo ae wong ayu menengo Perasaan panjenengan Mbak Suci. Rela napa mboten? langgame anu witis langgame jenang gula kena nah Peen aku wis gumoh. Ikhlas Mbak Yu, ikhlas. timbangane dadi perkara sesuk njaluk layang aku tak balik Karo mbrebes. Atos. Lho. Awas. Lho. Alah. Lah niku lah. yo langgame yo dipaling yo Iki wis sios aja lames mboten. Lah iki sik ra mawon wis. barang iki Lah wau sing bawane mau. Pasti to. Kenging panuwun ingkang tanpa pamit Mbak Tatin karo Mbak Elisa, Mbak Aprilia duduk di tempat kembali. Genti putuku sing saka Madiun tak garap iki pokoke. Sing ngantek memet. Nggih, ayo dah. Yuk. Dalem Mbah Kung apa Mas? Dalem Mbak Kung. Ayo jumeneng ya. Nggih. Nah, jumeneng yo. Mas, sepati Mas, lewat. Ini nak kendak. Kalau punya Mbak, iki sempat apa? Nek larange Tek Ram. Kelarang aja Mas Gareng. Mbok yo rada dimurai titik to Mas. Sitok urung ngadeg lho Mas. Mesake. Jane iki ana pamundhut. Napa Mbak Kung? Ngersakaken nemu Sidaranda ngopi. Piye iki tulisane iki? Kembang wangi Sugeng ganteng rambut abang Sumarata. Oh, iki sing kersakne ngono apa piye?
Nggih, mengke diaturne nggih. Nggih. Saiki kuwi apa, Bu? Nemen mawon nggih, Mbak. Heeh, nemen. Oke. Rada rono. Iki karepan campur sari iki. Rada Oke, rene, Mbak. oper berek. Rek kae pancuran diapit sendang. Nggih. Walah, kowe iki ora pancuran yang bebek kok jan. Sendange sik apik-apik. Ya, Mas. Bosok mbahmu. Nemen dados. Oke, yo. Matur gunging panuwun Mbak Ayu karo Mbak sapa ki asmane? Neha, Kung. Neha Kung nggih. Kok kaya pakan manuk Madura Kung. Duduk kembali saiki genti. Ha iki timbangane kok aku njaluk layang. Ini ada permintaan langgam Candi Ayu. Saking kanca-kanca cakruk pleset carat. Oh nggih. Pak Bibit CS ngersakake Candi Ayu iya, mamae saka Solo karo Mbak Tari. Tari. Ra enek mamah-mamahan. Heeh. Ya disepati lho Mas, disepati ya, sepati ya. Sentimen ta. Jan kawure Mas jinggo saupama. Jane aku ya muak jane. Ya ngono kuwi bareng ana liyane. Ya kok ngono kuwi wis ben, wis ben. Kok delok kasus mulai playune karo sapa coba? Engko nek kon natur sing natur sapa coba? Halah tak deloke. Alah. Jagat Dewa. Mbak Suci Darsono Wonten dawuh. kalian Mbak Utari Darsono. Nggih, dalem, Mbah. Iki ana sing ngersake langgam Candi Ayu. Ha nggih. Monggo diaturke sak bawane. Ki sugeng midhangetaken dulur-dulur wonten ing cakruk pleset carat. Sugeng midhangetaken putih kuning sarwi jinggo triwarna kinarya jangkeping warni oper nduk tari Karya rasa ing pan dulu tinon saya suarane apik. Ki ya wis arep oleh judo. Reya ta. Amin. Wah wis Wara-wara kanca-kanca Pangestune, setya Mbak. laras. Desember iki arep ning manten. amin. Derek memuji ya, Nduk. Muga-muga ya langgeng anggone bebrayan, pinaringan lancar acarane. Amin. Wah, berarti dagangane jenengan wis payu kabeh. Payu, karek sitok sing urung payu. Sinten? Kuwi sing tengah kuwi. Sapa? Kuwi Tias Duwer iki. Oh lho, kuwi kudu payu. Dagangan neh cah iki. Kuwi ki wis payu sik dhewe, ra enek wong ngerti bae wis payu. Katon semu sunaring kang candhik ayu Cileke, Nduk.
warni Gong. Enggak, langgamipun. Wancine Surya lumingsir sumamburat mapan ing kulon prenae abang kuning singga putih datan cicer candhe ayu jaran sembrani andatal mebarake nopang srete rembulan jenar kang Ya, lo. Panganti-anti keprasetyo angukir endah ing rati candhi kapan aku setya cilik mboten disepoti, mboten mesake disepoti to, ya Mbak. kenek ora ya kenek. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Bebarengan rame-rame doget gocekan. Bayo ngalah. Kanca kasar sore Ketuk asale saka tela ajele motong entuk iku tambane apa Goreng apa alah ketuk asale saka tela yen ra patok atine rada gelap aja ngono Mas aja ngono kadung janji aku gelap bareng gedhe wonten ning sinjan Bu. Iki kene kanggo pratandha. Nek wayang aku ki arep mungkar. Amin. Ya muga-muga edane ku ora nyang aku.
Ya Allah. Wiki malah pinter kok. Nglimpekke Satpol PP. Klambine ganti, Mbak. Iya ta. Nggih, lenggah riyin nggih Bu Sinden. Lah iki kira-kira nek ora ning RSUD Bantarange ya ora sing kaya ngene iki lho. Lah niki dados pepenget dumateng Bapak Direktur Pak Enggar. Kedah enggal dipun paringi Pak niki. Nggih. Pasene gagar otak ampun kathah niki. Niki enggal dipun paringi niki. Niki pupung niki doktere niku nggih wonten niku Mbak Lisa niku diangkat ten mriki saged. Ya Allah. Nggih. Sugeng dalu Mbak Duwi kalian Mbak Tias. Nggih, wilujeng dalu, Mbak. Sing dalu, Mbah. Iki rene pepundhen sik kasdungungan Nggih. ngaturke lelangen. Ngatur lelangen. Kuwi Yas. Nggih, Mbak. Wetenge dikebuk, jabang bayi aja turun-turun anak putuku dikebuk. Malah wetenge dhek. Ora lho. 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 Nuwun sewu mbok nggih ampun, keamanan Bu, wonten ampun, menawi dipun Bu. singkreke niki. Nggih. Pak, tulung, Pak. Nuwun sewu Pak niku Pak nggih. Nggih. Sambung wanci dalu. Konjuk wonten sampun pepundhen macing ungon nggih. Jane piye? Nggih pun kesanipun. Meneh. Wah ya Allah. Jangan memaksa diriku ya Allah. Ayo. Wis ndang diaturne wi. Kuwi ben diurusi Mas Indra kuwi sing ngurusi Mas Indra kuwi. Mas Indra iki gayane anu ngurusi ngono kuwi karo ngurusi wong dodol. Nggih. Ya. Nggih. Alah padinar salaman wis. Iki kenduke sing saka Madiun kedua-duane ngaturke langgam. Iwae mat-matan iki. Bangsane langgam mat-matan. Ya. Mas ojo dipleroki. Mas ojo dipayai. Karepku jelati esemi. Tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran. Nganggo kekeri ing jaman. Mbok ya sing eling Ing bapa-bapa. iku budaya. Ini benar kandamu. Sugeng enjang nak Ayu. Ayu, Mbah Kong. Ayu, Mbah Kong. Ayu kok ya ayu ya. Lah nggih. Ayo wong tuwek iki lalen ngene lho. Kok kan mangan brutu. Brutune sinten, Mbak? Brutune Tias barang. Ya, ndak. Ngaturke apa, Nduk? Langgam pelok bem, pelok barang apa selindro? Pelok 6, Mbah Kong. Pelok 6. Oke. Nah, tetep pelok 6, pelok 6. Angenteni ngene. Angenteni. Nggih. Oh ya, angenteni iki ada dua ngenteni karo angenteni. Angenteni Pelok 6. nggih Nah, nani. nek angenteni Suwargi. pelok barang kuwi Mbah Narto. Nggih, leres niki ngene Mbah Mantep. Iki Mbah Mantep. Dibawani ya, Nduk? Nggih, Oke, ya kudu dibawani. Wah, ya pancen turun to, Le. Anakku ya anak dalang kok malah bajingan. Ayo anak ora digule wentas sing apik. Ya, saiki gilirane Mbak Tatin karo Mbak Elisa.
Tatin. Oh ya. Aja sa. Nggih. Jumeneng, Mbak. Monggo, Mbak. Disepoti mboten? Niku pun disepoti kalih motor. Oh, nggih. Memang tindingane entut. Nggih, sugeng enjang Mas Bagong. Sugeng enjang Mbak Elisa. Oh, nggih, sugeng enjang. Tasih semangat nggih panjenengan. Wah, taksih. Luar biasa. Kok sepuh ya kuwi mau semangatnya timur. Wah, piye to? Walaupun sudah mulon tapi Loh. semangat tetap timur gitu. Heeh. Maksudnya ngulang iki piye? Lah nek timur kan enom, berarti nek rada sepuh kan kulon. Matake karo watuk beda, Mbak. Ah, kula watak kula nggih ngeten iki. Wiwit biyen nganti saiki nggih kaya ngeten iki. Lah nggih, lah terus awet enem ngaten kok. Loh. Lah apa kula niki pun kita tuwek? Mboten to? mboten, Ah, mboten. nggih. Biasane niku nek duwe niku kan rambutipun sampun petak. Heeh. Ah, disemir niki, bojo kula disemir niki. Oh, semen. Mas, anu sesuk Pake. Ah sesuk arep cetok karo Mbak Tati karo Mbak Lisa semiren. Oh, ngaten nih. Aja mung rambute tok. Apa? Petak ora petak, nek petake beda. Petak ki ora ndek rambut. Petak Nek putih. Putih petak. Petak. Iya, iya. Ora petak, nek petake gundul. Nah, kuwi ora gundul ya. Ora. Ya gua aku ora Ya ada yang gundul ada, tapi kaya kok tak WA iku tak didol. Enggak mau aku. Mengke dikirimi nggih. Nggih tak kirimi. Ngaturaken lelagon. Lelagon. menika, Napa? sampun enjang. Derek ajeng sing nyemek-nyemek napa sing dangdut. Niki anu. Satu kula nyuwun bajing loncat. Waduh, niki Bajing berarti loncat. jaipongan. Nggih jaipongan. Bajingan loncat, bajingan loncat. Kok manggungan. Selendro napa pelok niku mangke? Belok nggih. Pelok mawon oh nggih. Menika Pak dokter nggih. Wah nggih wong pancen nggih. Jiwanipun jiwa seni. Najan Pak Dokter niku jiwane nggih seni. Gemarsaken dhateng pagelaran wayang kulit menika nggih mila. Enggak cuma bola-bali bola ya. Ah. Ulang kali menanggap wayang beliau. Wangsul-wangsul wangsul. Nggih. Dibawani ya, Mbak? Nggih, bawa. Nggih. Nuwun kelok nggih. Bawani jiaran ya kena. Gunung Galunggung ya kena. Monggo. Aku apa kamu dulu Mbak Raden? Semua sebagai Ya kedua-duanya. Kamu duluan aja atau semuanya enggak apa-apa. Jangan gitu deh. Soalnya saya tuh kayak gitu dia tuh kemayu kayak gitu padahal. Jangan gitu deh. Iya gitu aku. Aku. Jangan gemajok. Toloe gayane sok. Ah. Gitu deh. Gayane kemelon ya, Sa. Iya. Nek cara semerta ki gaya ngene gaya kemelon. Kemelon itu piye? Maksudnya anu wonjo arep dijak bubuk ngono piye? Uga. Nanti tak kemelang ya. Kemelang lagi. Kemelon jadi Kemelang ki sok. bubuk kelon. Oh. Kemelon. Kemelon. Kemelan ki beda meneh ki melon ki buah. Buah. Enggak tahu. Kemelon. Kemelon. Itu bobok bareng. Aku mbayang Nisa. Bareng panjenenganipun Mas Eone Mas Rama ki ngendika, "Mbah menika wonten bantuan saking panjenenganipun Pak Matma." Dan Mbak Elisa lembar, aduh lah aku nek karo Alisa aku piye nek aku nggarap ki piye aku. Ampun digarap Loh. niki pun kula jajari ngaten niku pun pripun rasane. Oh, nggih. Digarap ngaten lho. Oh, maksud kula menika piye ya iso sambung pura ngoten lho maksud kula niku. Oh, nggih sambung mawon kula niku kalih sinten-sinten gampang kula. Oh, gampang. Kula sing ngepaske ngaten. Oh, nggih nggih. Panjenengan pun kraos mboten. Wes. Pun to. Wis. Pas to nek kalih Ora sing niki- ketang, nek ora. kalih sing niki pas mboten. Hah? Nek kalih sing niki pun saged pas napa mboten. Wedi aku. Jen ngono mesti. Cara blangkone oblong kok. Nggih mboten nek kalih kula malah kepenak. Iya ora Mbak dadi ya. Ya, ora jane ya. Nggih nek dereng nyobi mboten sah komentarin nggih. Ya put-pute ya. Dedek aku sing luput, bae jalan entut. Adeh du, aku sing luput. Aduh, Dek. Oh. Adik, Dek. Adek, Duk. Ya,
Dibawani, Mbak. Dari yang kanan ya. Iya. Yang kanan dulu. Tapi aku tuh nggak bisa ke Sunda-Sunda. Oh, nggak apa-apa, ini kita di wetan, kita nggak di kulon, jadi nggak apa-apa. Mang nek sing ngene kidul mang nek ngomong kemelon to. Kemelon. Saiki kementu. Itu Zen, aku belum tahu kosakata. Kamu jangan salah pengertian. Mbak Tatin. Jangan jangan salah pengertian. Nek kentuwi cara Jawa Tengah kodok ngorek. Ya. Kamu kayak kodok, Mbak. Dadi nyuwara. Cara kodok nyuwara ki kodok kentu. Ngono lho. Lah mau nyuara aja belum kok bisa mengatakan kendu. Ya sudah. Aku ngerti. Apa sih itu? Tadi Pak Dalang bilang kodok kentu. Lah aku nggak tahu itu jenis kodok ngapain, itu apa jenisnya. Nek nang aku ki itu kodok iki. Apa? Apa, Pak? Nyuara aja belum loh. Kok Kowe iki bisa yo metu kodoke? Tatin ya saya gremet ya niki. Ayo gunungnya Iya. ditokke. Gunung Coro Sulawesi rapopo ya? Ayo, aku gumun Mbak Elisa. Apa? Panjenengan ki orang Sulawesi lho. Yang kesenian Jawa kok peles iku lho. Beda kalau ning ngendikan rada piye ya? Kagok gitu. Ya. Kalau bahasa Jawa itu masih kagok. Ya. Ini nek menyanyi kok iso pleng. Gak ngerti yo anakku. Mergane nek nyanyi ki metu duite, Pak. Oh, Tadi kudu diapik-apik ke. iki jengkel iki wis. Cilaka iki. Iki dadi sing lanang nu ngenes iki. Aku makane rong payu-payu, rong entuk lanangan-lanangan. Kira lanangan iki kalau kene jangkrik. Oh jangkrik. Jangkrik. Kamu kalau emang jangkrik yo. Tenan menungso nomo so jangkrik sih. Oh, lanangan tuh wedok. Sungka wayana rembecik di tengah gua. Itu enggak boleh, Mbak Lisa. Apa sih? Kencing jangan di situ. Kok kencing? Apa itu tadi? Rembecik. Oh, rembecik. Rembecik di tengah gua. Kencing di situ biarlah. Oh iya beda sih ya. Karena nggon kene karo nggon kene iki sok beda. Nggon kene iki mergane gambaran sing ketompo ning nggon kene. Piye? Yang di sini itu biasanya gambaran yang diterima oleh sini dulu. Jadi aku bilang rembecik, yang kamu terima adalah kencing. Nah, keluarnya di sini kencing. Kencing. Saya bengi, saya anu ya. Saya ngomong. Piye? Saya anget. Ya. Pripun? Oh, Pak Gareng tasih rawuh, tasih wonten lho Pak Gareng niku. Urung konser to? Urung konser ya jumeneng lho. Nyambi ngedram mau. Lah tak kira nek wis kondur. Jeng nyambi ngedram kareh nyilet Oh cimes. ya Allah. Reng tak kira nek wis bali. Ayo. Lah mbok kene kek kencing-kencing kene. Kene. Ulah pundung trisungkur lat Sunda. Paham ra? Ya. Ora sentolo. Ora sentolo. Ora pati paham aku. Aku ya ora paham jan. Wes ah. Dadi Teya
pun, Mbak. Ya nggih pun. Bajing intro dari Saron, monggo. Dados. Yo. Oi. Oi. Ya. Hoi. Hut. Hutsa. Oh. Mbak Aprilia yuk ikutan yuk Mbak. Joget ya sekalian. Hop hop. Ca. Mbak Aprilia sekalian ya biar joget bersama. Mbak Aprilia. Monggo Mbak Aprilia. Ayo Mbak, April. Yang menari Mbak Aprilia. Woi. Ya. Laline Aprilia memang si eneng kono tak kira yen bali karo Gareng. Ya. Jugalau. Set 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 set. Hey, cha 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 cha. Lo. Oh, set. Sa sa. Ha he ha. Ha he ha. Se.
Huja. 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 Se. Sot. Hupa. Da. Huja. Lo. 1, 2, 3. Hop. Hebat bae jogete ya meni. Meni ki sae, apik. Apik aja apik to, sae. Sae. Piknya. Niki diopel campur-sari nggih, ndandut nggih. Oh siap. Siap. Sing nopo? Napa semayan karo campur-sarine? Lagunya apa? Hah? Apa, Pak? Nemu. Ya, nek kene nemu nek cara kula nemu. Nemu. Nemen udah keluar, Pak. Wes. Nemen mau lingkungan melen mboten napa-napa. Nemen lagi. Kunging panuwun tanpa upami Mbak Elisa kalian Mbak Datin, Mbak Aprilia. Nggih. Anggenipun menapa nggih seduluran mbok menawi wonten kirang langkungipun bae nyuwun pangapunten nggih Mbak Datin. Nggih, Kong. Nggih.